Yuk dulur-dulurku maju semuanya. Maju monggo. Ayo monggo. Sing duwe rondo, Mas. Ya rondo ning akeh gudange kok, Dik. Aku ora sida, Mas. Gur pergudangan kok iki kok. Yang lain yang pengen joget monggo li. Dipersilakan. Yen naman yen mengi sing tak pikir duduk les ketan deles dadi manten sepasar kok wis bubaran putut manggung pamukir asmara deneng atiku bingung
ketoken pipimu turu jam 8 ketok-ketoken jenggotmu turu jam 9 ketok-ketoken ayumu turu jam 1 lampu guling tak keloni yo sekarang sawer bos sawer keluarga besar pergudangan Kamal Kalideres dan sekitarnya Yenawan deres udan deres ning wangsa ketika duduk teles tansah ketuning mata lara brengket disetik lara kuwawa lara kangen dijamoni malah wala parani yen kamu jadi pacarku Mas Broto jam 7 ketok-ketoken pipimu turu jam 8 ketok-ketoken ayumu turu jam 9 ketok-ketoken janggutmu turu jam 1 lampu terus satu lagi sekali lagi ayo masuk bosku bos-bos pergudangan semuanya matur nuwun ayo bos Yenawan aku ra doyan yen wengi turut tansah glesik sing tak pikir sing tak pikir duduk teles panten di manten sepasar kok wis Tutut manggung kamu kir asmara hatiku bingung bingung sing tak pikir ora rumangsa udan deres ing mangsa ati duduk teles bujang teles tansah ketok ning netra lara brata isunte ora tumama lara rindu dijamoni malah ngeluh lara rindu ditambani malah ngeluh bisa mari yen kowe dadi bojoku turu jam 9
jam 10. Turut jam 1 aku terus mangeti. Matur nuwun. Terima kasih bosku. Terima kasih. Terima kasih apa Bu? Ya. Weteng kuluwe Ayo maem. ana prawan aku tekokno mboke aku wis gedhe Siapane? ana prawan sapa takokno Dole-dole ekatane abang dicampuri klopo perut. Ayo. Rapine gampang paling penting duwe gawean. aduh simpok penting kawin aku iki mbok wis mendem wedokan aduh simbok ra bisa turu awang pengen ketemu Ora gampang wong bebojo. Yen mung nuruti mendamu, apa boten? ayo dulur-dulur kabeh ayo ngumpul yo Rejo Sari. iya mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nabiku Iya dongane dongane moga-moga ingkang kalaksana. simbok awateng kuluwe ana tekan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno Dole-dole etane abang dicampuri klopo perut. Dole-dole rapine gampang paling penting duwe gawean. Stop dangdutan. ambekan sik Stop. Rotok Sebelum aku tahu akan artinya cinta, teruin aku dibawanya ke sana. setelah dia pergi baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya Aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah. Katakan padanya
padanya aku rindu. Ambekan sih, ambekan sih. Ambekan. Sing krasa tuwek ayo ambekan dulu. Bintang kecil di langit yang tinggi, bintang besar, bintang hebat jenderal, bintang kelas, bintang sekolahan, bintang 7 kuwi obat loro untung. Sing penting entek ngono wae. Nah, Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mangkem wedokan. Aduh simbok ra bisa turu. aduh. Pengen ketemu. Ora gampang wong bebojolan kudu bisa Tulisan gampang. nuruti matamu apa bojo kok makani watu. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Kanggo duit kanggo nikahan. Ya tumi dongane mboi muga-muga enggal kalaksana. La la la, la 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 la, la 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 la, Sekar Asri. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini langsung jambu Sudah alas. terlewati. Ini jambu Gusti. alas. Mas Angga. Yang pengen joget, monggo dipersilakan. Jangan malu-malu, bos-bosku pergudangan, monggo. Oke. Yang lain panitia, monggo. Ciwi-ciwinya, ciwi-ciwinya.
perahu layar. Moga-moga pasukan semuanya. Monggo keluarga besar Kita joget joget sedangan. bareng. Moga. Juga terima kasih cerah foto Cidatung Lexus Audio Maturun. Monggo panitia berkumpul. Ya pengen nyawer lagu terakhir. Monggo. Yuk kanca ning dhisik gembira, alerap-lerap banyune segara. Banyune segara. Anglian numpak perahu layar ing dina Minggu ke pariwisata. Adik jawil mas japon sore tinggal opo katon ngawe-awe prayogane becipati wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Maturun tetap jaga kerukunan, kekompakan seluruh keluarga besar, dan juga sekali lagi kita doakan kedua mempelai bahagia, rukun, sakinah, mawaddah, warahmah, selamat kembali Mbak Diana Putri Febriana, Mas Ahmad Faisal. Yuk kanca ning dhisik gembira, alerap-lerap banyune segara. Andian numpak perahu layar ing dina Minggu ke pariwisata. Ya sekali lagi terima kasih maturun, sampai jumpa bersama Sekar Asri di lain kesempatan. Akhir kata, nilai taufik wal hidayah, waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maturun bosku semuanya. Terima kasih.